Wektu iki bakal tak dumke cara ngapalke 20 aksara Jawa Legena. Nanging nggunakake tembang dolanan gundul-gundul pacul. Ing ngarep wis tak tulis ana 2 pada utawa 2 bait sing dhuwur kanggo ngapalke 10 aksara Jawa Legena lan sing ngisor kanggo ngapalke 10 aksara Jawa Legena. Dadi jumlahe kabeh ana 20. Kanggo carane nembang kaya mangkene. Aksara ha patala kaya en yen aksara nadasa kaya en dene aksara cawada en cucuk dene aksara cawada en cucuk aksara raga kaya ana ene aksara tanganya yen strepayung aksara ma siji telu walik strepen aksara ja en strep r gedhe kati dhuwur kanggo ngapalke 10 aksara Jawa Legena lan sing ngisor kanggo ngapalke 10 aksara Jawa Legena. Dadi jumlahe kabeh ana 20. Kanggo carane nembang kaya mangkene. Aksara ha patala kaya en yen aksara nadasa kaya en dene aksara cawada en cucuk dene aksara cawada en cucuk aksara raga kaya ana ene aksara tanganya yen strepayung aksara ma siji telu walik strepen aksara ja en strep r gedhe kapital. Kurang luwih mangkono cara nembang kene tembang dolanan gundul-gundul pacul kanggo ngapalke 20 aksara Jawa Legena.